Selamat pagi pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing bagus kuwi gawe bumbu botok, anak lombok, brambang, bawang, tumbar, kencur ya. Dikei godhong jeruk ya malah sedep jane. Gak usah, wes naik. Iya, iki mah sayur asem wis mateng pemirsa. Ini untuk tinggu sarapan dan mateng satset. Iki sayur asem enek dong telo, toro karo cipir. Terus ki mau pemirsa nggih. Godhog niki lho. Enten enthik, enten telo. Nggih to. Enthik telo. Enthik telo dan lain-lain. Iya ya, ibu tak ngulek ning kono ya. Maksudnya tak anokno ibu tapi soteng. Gelem. Wis gak apa-apa sak isone lah luwite piye. Aja nduding ngene tan mari jerene nek masak ngono kuwi rasane cemplang. Nek ngulek ngene tangane gak aja ngono ngene lho. Mari ibu gak iso jengking ngene lho. Delok ulek-uleke gorene iki mbah mitos mbah fakta. Jere kon ngene lho, Nduk. Nek ngulek gak oleh ngene, nek ngene jere rasane cemplang. Gak boleh duduk ngene ya. Gak usah nduding ngene gak boleh. Yang nyekeli ngene. Jare lho ya. Ngene toh, Mbok Masud? Iya. Wis tak pas nih 2 menit kok genten ibu sing mbok soteng ya. Mana nutil ngono. Gak apa-apa jenenge lagi lali. Wis ki wis 2 menit gantian ibu. Wis pemirsa. Sing bliyur nggih maaf nggih pokok iki isine mau aku hintan. Nggih. Lah yo bayi kan yo kadang-kadang dijak sarapan, kadang yo nek pas tengok-tengok. Maksudnya ki sing jundal-jundul nuke lho, Nduk. Kok men ibu intan seumpami panjenengan pun ada rasa bosen atau bliur nggih pemirsa. Kami mohon maaf nggih pemirsa. Nggih, pun. Pun sampun. Wis diunggahno, sik unggahno rono yo. Sik aku urung halus. Nduk, ibu minta tolong kuwi lebokno Nduk telo mbek ikune, Nduk. Telo ambek apa ya? Nah, Mbokno kene. nggih, iki sayur masem wis. Engko iwak sing saka Mbok gawa saka Mas Dimas hari ini di iya, dipanasi sik terus. Iki uli. Uli piye? Anu tales. Uli. Tales, Nduk. Tangane cek sithik. Iya, ijik gatel kok nek gak. Tapi juga gatel ding wong ibu mengusane. Apa jenenge? Tutupe. Sik tutup tak golekane. Tutupe kok dienggo sayur kae. Ngomong. Iya, itu tak lembutnya sithik-sithik ya. Aduh. Di belakang Repa lagi ngerias, misal. Ngerias saudarane Pak Toyo, Mbak Irma. Iya, Mbak Irma. Omahe kono lho, Bu. Aku ndek ngira omahe cah. Omahe dia dulu. Ora omahe kono. Etan. Iya ora, Mbak Irma rumahnya gadu le. Wong putrane Mbak Yune Pak Toyo kok. Terusan tumbas rumah ning gone Emerald Garden. Kan yo kerja di situ juga lek. Iki botoke tak tambahi tempe. Ini lho kan. Tambah sedikit tahu ya, Dok. Si godhong gedang. Pak Silo tegak rene. Di awan toh.
Pak Silo ini kan jam 7 lebih seperempat. Jam 7 lebih 4. Udah wis mateng. Belum. Nah, ini nyet pelan-pelan. Terus dicek rasa. Mas mateng karek. Mbak ini ayo. Kapan ya? Wes tak bungkusane sik. Lho lah kok jek nek sing mutoh lho. Apa kuwi cikalan? Cikalan. Buah ae kok. Iya. Wes kita bungkusi. Gua ae, Bu. Godhong gedang. Bu, gua ae. Gua ae. Gua. Iya. Iki diparut yo cek kenek jane, tapi wis dikongkoni tan gua ya tak buat. Gua yo iki sampain kene. Iya lho tak buat. Wis gak kenek kuwi. Wis ora kena. Alon. Wis. Wes pateni sik. Langsung cung, Ibu. Yes ngene iki lho beres koncone. Koncone dino kanca marah-marah kanca. Ya. Mbah apa iki? Godhonge gosong-gosong gua ae kuwi. Gak iki jek apik. Kira iki yo ngene iki lho. Ndak kuwi sapa sing njupukno ndik iki? Iki majah lho, ora gosong. Lah iki lho sing gosong iki lho, iki lho. Oh iya, iki yo gosong yo. Heeh. Buat ya, Dek ya. Heeh. Sampai tak jebul. Wak. Sabar. Karena sabar disayang. Wah. Disayang. Ya podo coklat to, Dek. Ki bothoke to. Oh. Iki jane nenek urang lo ya, Dek ya. Heeh. Walah gede kan. Walah. Oh. Lah ya. Heeh. Gak apa-apa wis. Wis ora. Bunteli botok. Nganggo gunting. Nek gak nganggo gunting ya ora iso no. Malah wis tak bisa. Itu ya tak bisa kuwi San. Siji. Heeh. Piye Bu tek buku juga. Kangen. Lebih yang podo suwek itu. Kok. Lah, digunting ngono wis apik. Oh, iki tok loro. Heeh. Wis piye enake ngene. Lho ya, gek pinggire wis krop. Godhong esuk. Ngono. Iki ceritanya sing jukukno Mak Jah. Terus tinggu Bunda Dewi. Bunda Dewi cek. Terus iki lho Mbak nek mbok nggo. Tapi yo karek sing nyekatak niki lho Mbak. Terus gak apa-apa Dek, besok tinggu bunteli botok kan ngono ya. Iki intan request tempenya tak tepung apa ora? Heeh. Entuk tepung kan lho Dok sing konggone Mbak. Tambah ulah kan ada. Iya, ditepungi heeh. Kayak banyu sithik wis dadi. Ditepungi ya. Iya. Oke, requestmu aku. Iki aja dienggo jungok coklek engko. Aja coklek no. Kita wis ngene lah, Dok. Iyalah, buah ae wis. Iya. Buah ae, Bu. Iki ketok iki tak syuting. Ketok apa ora iki, Bu? Lah mbok Ibu penampakan apa iki makhluk goke yo gak ro. Ning kamera iki Ibu ketoke tampake koyo siluman laba-laba apa siluman ular ning kamera. Iya, laba-laba. Laba-laba iki jenenge anak kura-kura ngono kuwi. Bukan, nek laba-laba iki koyo kala monggo ngono kuwi laba. Iya. Tak kira kura-kura Bu jenenge, gak ya? Laba-laba kok kura-kura. Kura-kura iki panganane apa, Bu? Aku gak Ya ero. macem-macem ah. Ya nek sayur-sayuran. Terus dicacahno walo. Marane aku gak ero pemirsa kura-kura makane apa. Aku tekok Ibu kok. Pak Silo.
Tanya Pak Sila, Pak kura-kura makannya apa dulu? Pak, apa jenenge kura-kura panganane apa, Pak? Makane ana sing tumbuhan, sing binatang. Tumbuh-tumbuhan. Dicacahno kangkung, bayem. Kuwi sak pethuke lah, engko pethuk klemot nek ning kali yo dipangan klemot. Ngono. Lah nek pas kuwi kura-kurane mbok jak ning omahe Intan, mbok golekno balur, mbok golekno pindang, mbok sambelno mbek iwak asin, yo sing dipangan yo kuwi, sambel iwak asin. Sekarang dulu. Langsung cus. Iki mau gawe sambel tomat iki pemirsa, lomboke rasa akeh tomate sing maju. Iki mang karo iwak panggang pe. Terus sinambi ngukus botok. Ini ngukus botok. Botoke tak kukus kurang mateng sebentar nggih. Ler. Lumayan, memang wis entuk 10 menit pemirsa, sinambi apa ya? Bermimil dhewe. Iki to, memang ya alhamdulillah juga sayure wis tak deleh kene. Memang ngengeh telo mbek resik-resik. Sayure. Sayur asem. Tak silo ya wis. Gawekno kopi. Terus digawekno cemilan iki cemilan sangat praktis ngukus iki lho pemirsa. Napa nek ngene jenengan ngarani, nek ngene kula ngeten iki jenenge entik tales. Di sayur asem nggih eco. Nggih to pemirsa, enten telo, enten gedang rojo, enten gedang susu. Nggih to niki kopi, niki rokoke. Merapikan kumbahan. Ayo ditata kono. Dirapikan. Iki wis dienggo bubuk Intan ning kene. Padha karo sprene Mbak Rumi, padha karo sprene Mbak Yura. Ya nuansane nuansa Doraemon. Nah nek ngene iki Dora sandalan. Dek dalu enten sing dipidhek Intan, Pak. Sebelah mriko menawi. Napa? Niku sing ngeten iki lho, Pak, semen sing dereng. Semen. Nggih. Nggih laporan. Bu Ibu, ndek bengi aku maaf ora sengaja tak idek. Ya sesuk tak laporan Pak Silo, kula ngoten. Alhamdulillah pemirsa, ketok Dek Dewi ketok kabeh kok. Sarapan aja. Nah. Ayo tempe. Nasi sedikit aja. Bunda juga no nasi. Saiki yo. Sedikit aja. Wali masih sedikit. Kenapa Dek sampean bersarapan? Oh enggak, pengen sayurnya sing akeh. Oh iya, Bil. Wes terus sambel. Botrok jere bayi lah kok esuk-esuk bayani yun pisan. Bayani yun kowe. Apa ya? Jangan botok jupukno kabeh. Iya. Lah kok medeni ketoke. Nah niki enten gurami bayi monggo. Tak jupuk dhewe. Iya nang cukup. Sampai aja dideleh sembarangan lho ya. Harus dibuang di tempat sampah. Bitinge klumpukno neh kok nek nyogrok. Jangan sambel bah jupukno. Iya, ambil dhewe ada. Bayani. Ayo sarapan. Jangan. Ayo sarapan. Ini ambilno saya sini. Mbah Dek iki mengaku mbah kena opo Dek ya ujug-ujug pengen sarapan aku ngono. Jangan lali berdoa nggih Tan. Piringnya Ibu sing piring seng gitu. Ini. Oh nggih, nyun sewu Amit nggih pemirsa ya Allah. Aku dek pengen gado jane. Iki sedoyo Mbak, jupukno Mbak. Iya kan sabar sik ya. Sabar ya. Itu kaya ngono kaya gitu iki. Lah yo. Sarapan pemirsa. Pemirsa sarapan ya. Botok Dek. Enggak, aku gak botok, Mbak. Kenapa? Lah bar botok dhewe terus botok nunggu iki. Ketemu botok neh kaya wis liur. Lah kayo kan aku botok dhewe. Terus gang dino sampe jak mangan mburu botok neh yo. Terus ki botok-botok neh wis
Iya wis Dik nek mbiyen. Dari itu liur. Padahal tahu lho. Kodok tahu Mbak ya Met. Nasi lho Mbak, sesek kata. Aku pengen misal Bu. Pengen duduk misal. Wes kono. Nek ngene ono. Ora Tempe apa-apa. ini. Tempe bayi monggo. Nggih ketok, Bu. Ketok kabeh. Ketok kabeh. Monggo sing urung sarapan. Monggo sing dereng sarapan, monggo nggih nyen Poro, sewu. karonan, Enak ya? karonan daun teh. Udang telo. Enak. Aku kok pengen mbek Cipir. cipir rambat Mbek bawang. cipir, mbek sambel, mbek potok tahu wae. Terus Iki apa? Kecipir, gak gelem. Jajal loh. Kamu harus mencoba sesuatu Kayak kacang yang belum loh, rasanya gitu. kayak kacang. Bismillahirrahmanirrahim. Aku kok pengen Mbak Irma mah ngurung mak Mbak. hukum dok. Nggak pian deh mesti. Telepon karo kepolone. Kepolone. Mbak Irma itu saudarane Pak O Toyo. Pak O. Putrine Mbak Yuni. Mbak Ju. Pagi-pagi make up. Make up Reva. Mau acara pelepasan perpisahan. Kelas 6. Yuk guru yuk kerja di Recek Emerald. Emerald Garden. Nggak panjang aja. Kalau bilang pulang dari ngajar terus ke Emerald. Mantul pemirsa, foto, nasi hangat, tempe tepung. Masya Allah. Tempene kuwi Dik ya. Sing cap jempol, sampean kei apa plus jenenge? Banyu. Wiri-wiri ngono ki wis enak ngene iki. Ini ya. Mbak enak Mbak. Tuh. Tempenya empuk ini. Mm-mm. Empuk. Boleh dene tandukne. Ora Mbak. Tempe aku. Iki lho juga naik tempenya. Dah. Enak. Nah ya kok ndek sore to Dik. Mak Jan ki nyayur daging rawon ya. Intan yang mbok ngingeti tok. Terus tak kasih sayur labu. Terus makne karo sayur lagi. Ojo buka iwak lembak garing iki jangan labu tok rene iwak ya. Lah kuwi gurat mine. Engko ae. Gurat mine, Dek. Bayi. Engko ae Bu. Kok Udah cukup sambel. Saya rasa mbek tempe wis. Apa ngene lho. Iku. Sampeyan ndek iki matok Dik enek kurange. Rasane jos iki mok tempe karo tahu. Nek badu ini botok kering landing, nek kering. Makanya aku ora botok wis ora dino botok Mbak. Enak. Masak. Foto enak ora? nak maknus no. Nah, Ini ih. Ngoten lho sing ulekno intan lho, Bu. Ora halus gak popor lho tak terus saiki. Nek ngulek kok mbok duding-duding ini lho Tan, jarene iki mari cemplang. Ini lho ulek-uleke ya. ora ya kan yo. Jarene biyen-biyen kalau jare Baten. Nah, Iki mari cemplang. enak kan seger. Somben hampir bodoh apa tak pilih itu bahkan. Gak bodoh gak apa-apa. Gak bocah apa cuma. Iki korone kan juga. Oh, ini Mbak Nana, Dek. Nang gaduh, Dek. Kawan aku episode-nya pengen. Nah, niku monggo dahar bayi. Tuwa Mas Mas. Dia ini entar kono digawani hadiah. Iku dikei bapak Mas No. Bapak siapa? Mas Jaki. Lah ya sing gawakno kan Mas Dimas ini toh. Dilewat diku Mas Dimas ini.
Korone jek nom. Nanti ini kok ide dia. Kan kadang wis tuwa kan kayak sini mentongol-tongol kayaknya. Nanti nek sa iki koro kuwi ibaratnya isiane sik sak intan, sik kremus-kremus ya. Dan nek sing wis waplak kerak kuwi kotor iki koyo saku bayi ngono dadi kudukane sawi yo iki. Kan wis mentung-mentung iki kan jek. Intan saya lagi Boten wis entek janganku. isinya. Boten. Sawa mang mbak apa mbak mang? Lah ndek mah sampean gak mbok syuting no retam pas merias Dik. Gak ora disoteng. Mbak Irma isin nek disoteng. Ini yang paling enak menurutku korone. Tapi iki nek ngayur ki enake dicampur-campur sik jadi. Apa? Ya. Ya nek koro napa? Koro dicampur lho. Iki nganu ndutan. Apa ciper? Korone enak. Cipir mamat kawat. Ora mampir nek liwat terus ade merah goro. Enak enak gua. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah enaknya. Terus kan? Besok apa, Nduk? Ibu ngambil terong. Nyambil terong. Lemes beneran. Kak Winu nyamuk terong. Bener. Dek roh panganan dengan dari. Terus lawoe Lawa tempe. Terus genai kak kar-karuan saya. Saya kak pakai rempel. andalane lho Dek gak pengen sing pindang apa Bandung kurang ngono lho maksudnya. Kan Tempe pokoke. Mau ada tempe, mau Tahu. tahu, kuwi gak enak Sing eri. empuk endok ceplok. Terus ngono kuwi. Godok-godok. Ini nek pengen gaden nek gaden. Aduh. Jajal, tak jajal pindang. Pindang tak gede-gede to, Dik. Gawa memang. Utuh sayang tok. Wis Wis. kudu Dek, urung labar ya wis diringkesi. Alhamdulillah. Tak jajal pindang tak krengseng. Yo aku Dek. Saiki piye to kok ora dunung lawak. Nek iki yo senengane ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Nek sambel terong digoreng terus disambel, terongnya delok nemplung wajan dhek seneng wi. Ora Langsung dipenyet. lho Dek, ora dipenyet maksudnya iki ora digoreng terus tak nyegak maksudnya iki ya wis bar tak goreng sedelok. Melok nyemplung ning sambelin neh dia barang-barang iki niki entek iki. Jadi ibu Mangane dhek awer. Tempe goreng iki wis ora mlengah dhek. Dia aku wis sambel ngene iki mang ambek bapak ora mlengah. Wil bani anu gurami saite wis gak apa-apa. Bayu yang sewu jenengan tutupke, Mbah. Wes segitu dulu pemirsa, pokoknya donga dinonga muga-muga diparingi seger waras, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan urusane. Pokoknya sing pejuang garis 2 dan cepet punya momongan yang soleh. Oh, yang lagi sakit cepet sembuh, sehat selalu, jaga kesehatan. Pokoknya donga apik, balik apik, yo merga yo kita itu sebagai indah-indah ayo sebagai bopol iki wong tua ya kayak salah ya kayak luputin kumpul yuk diparingi sehat terus bayi dungo sehat terus bayi bisa ngerti anak cucu esok ben nganten jadi nganten kabeh pokoknya dungane bayi ngomong terus itu dulu pemirsa. Nah, ada kata-kata kami yang kurang berkenan tingkah laku maupun perbuatan kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Matur sembah nuwun. Lho, lah sing mundur mobil apa Dik? Iyo. Iya. Iya. Kata nambakan mah. Halo, Nduk sarapan, Pak. Ate baliknya apa sendalnya? Sendalnya iki habis. Sendalnya kari. Roti tenan. Rumah nih kamar. Nduk, tolong iku pateni, Nduk. Oh, cipu dipateni bang. Kamerane kuwi lho. Oh yo lali sampai mateni.